Iki sak desa karo aku. Katur langgamipun tangga desa. Dek menopo sak katon. Lagine palus. Aku manut we. Manut, manut, manut. Dek menopo sak kaya apa? Dek menopo. Senengane kok manut. Saiki apa mbien kaya. Sing penting ora manutan ya, Mas. Menopo sak katon apa? Thank you.
Kesel yo kene. Dangu yo Mas Rang ngene iki dadi rodok-rodok lali. Oh. Jane iki buka buku jane. Oh. Alah terusan. Didiki. Lebetke yo Mas. Mas Andri. Mas Boletos. Kae Mas Penceng. Sing mburi dhewe kae Mas Binyong. Iki Mas Didi. Lah masa karo tangga dhewe kok ora kenal iki lho. Dek ben opo saiki katon opo? Ora. Dek ben opo saiki katon opo? Lebetke ya. Iki pasanganku.